Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten privasi takat pati jalur rayolot. Jiren sangli maning je bibi pajare ya ah. Sing weruh monggo ditanjaki le panturaku. Keluarga besar LCI. Wah. Dede Pajar, sing paling enak. Aben, lanang sekawan sing Jaya Bayar, Kartasuraya. Wong Grogol Karang Kendal, Indramayu Majalengka Kuningan. Oh. Sahabat banyu mata, sing nete si pipi. Janji tekad pati alangi gunung lang sekarang yang wis jodoh pasti bakal kelaksana. Wong loro ngucap janji tekad pati halang-halangana gunungan segera yang jodoh pasti bakal kelaksana.
saben banyu mata sing netes ning pipi aja nangis aja sedih najan mama karo mimi bling restone. Wong loro ngucap janji tekad pati alanana gunung segara yang jodoh pasti bakal kelaksana. Kangge sing wis join sedulur semul cayu macam muni atur aku matur kesuwun. Salam sehat selalu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.